ora lek pancen awake diet, nek iki ora gelem diet, kudu delo mangan. Nggih, diatur jumeneng ya macange. Batu jumeneng. Nggih, monggo Mbak Elisa kalian Mbak Tatin. Tete. Lestari Handayani. Ya. Sepati to. Ya, Terororet ngono. Oh, sepati kok terororet. nong nonin nong. Monggo Mbak Elisa. Ayo. Cek, selamat malam Sugeng Dalu, geng Sugeng Dalu. Iki nyuwun sewu, mripate ora tak bener iki. Piye? Ya wis ra iku takon ngene je sugeng ngene. Gue duduk Sugeng. Gareng. Hah? Malah guyu lho. Maksudnya itu selamat. Iya, selamat Lah kuwi. gue milih Sugeng apa Wilujeng? Ya sugeng ya wilujeng. Masalah Iya, aku wong salah lanang. siji. Nek wong wedok ora wilujeng. Nek wong wedok enggak Wilujeng. Nek wong wedok kuwi sugeng. Nek wong kalau lanang cewek? kuwi wilujeng. Oh beda. Ngerti. Kalau kepada Adik, cowok bedane iki apa? Lho, nek wilujeng iki kanggone wong lanang mergo alune wonten ing ajeng nika wilujeng. Ha nek wong wedok, Sugeng. apa? bentar. Kok alu bentar aku goleki alune. Lah, repot. Ngapain kamu repot-repot mandang gareng kok? Menjelaskan dulu kuwi lho. Alu itu dipakai buat itu kan tektok tekung. Nah, Itu. jelaske mudar Kuwi we. mung samudana. Angen-angene ora diblokosutake. Ora di Dadi, blokos maksudnya apa berarti? Repot iki. Ayo kono jelaske. Aku nek karo wong pinter ki ora wani kok arep rembugan sakarpe kok. Ngene lho. Wilujeng Khusus cowok. Jawa. Mergo Wi, alune wonten ing ajeng. ya wes, engko tak golekane. Nah, kok tak fotone wae tak kirimke kowe ya. Ya nek apik. Tahu kira nang Jepara ya, Bos. Nggon dhuwure iki gambar leak. Ora ding mbiyen disupi di setan jare kowe. Malah gratis ora Nek bayar. Sugeng apa? Sugeng ki ageng. Iki apa nek wis jenenge Mundrine ageng. Dah, ora ngerti. Mundri kuwi tatrapane basa sing paling dhuwur. Mundri. Berarti Subosito ingkang ageng. Nah, Ngono lho. Mundri kuwi ki payudara ngerti ta? Enggak. Oh. Mangguyu lho. Oh iya, tahu bahasa Indonesia itu. Payudara ki ra bahasa Indonesia. Iya itu. Basa Jawa. Itu basa Sing Jawa. tingkatan nomor 2. Sing paling ngoko ya ana. Apa? Walah, itu tuh menunjuk pada itu. Nah, Masa tau mau gawe-gawemu kuwi wong ngeres kamu mesti. ngeles piye? Hah? Ya udah, kamu berarti Sugeng kan? Kamu Wilujeng. Ning kok jenengmu Sugeng? Kuwi jeneng wong. Oh iya. Ngono lho. Wes suka mah. Enggak bahas itu terus. Wilujeng. Wilujeng kan itu. Ya, Wilujeng. Pak Jumbo Wilujeng kan? Iya, Wilujeng saya Wilujeng. Tak jelaskan kan? Iya. Kalau salah, kalau Mbak Tati Sugeng. Sugeng. Ya. Wilujeng dalu macange Yulito. Ya, Sugeng dalu. Nah, kados pun di pawartosipun. Sehat, alhamdulillah. Sehat, nggih. Alon-alon lancar. Lancar nggih. Aman. Kok dengaren selo apa ora dosa sampean nek aku. Loh, menikah pun nganu pun dangu sanget jawabnya. Nggih. Nggih, niku pun dangu sanget panitionipun, anggenipun minta saya untuk hadir itu udah lama sekali luar biasa. Menika saking sengkut gomregutipun sedaya masyarakat lan panitia rumaket. Masyarakat masyarakatmu kuwi. Masyarakat lan panitia menika sampun rumaket anggenipun merancang acara-acara supados saged masyarakat menika sampun dangu anggenipun ngerancang acara. Ora masyarakat acara-acara. Aku masaku cecangkem monyong kaya wekmu acara-acara.
Yo piye to? Aku berusaha. Masyarakat. Iya. Aja masyarakat. Iya. Benderane kokot, ya toh. Nggih, lan perongkot. Perangkatmu iki lho. Perangkat. Iki sing rawuh ki ra ndendekan iki. Nggih menika matur sembah nuwun rawuhipun Bapak-bapak perangkat desa, lan sederek sedoyo tonggo desa yang klumpuk wonten. Pundi niki lapangan apa iki lapangan apa? Lengkong. Lengkong. Lengkonge ngerti. Iki nggo napa kene? Iki calone arep gawe perumahan. Oh ini calon perumahan. Tenane. Lah aku sing kok nggoni mau apa kuwi mau? WC. WC-mu kuwi. Lah Ana bintang tamu omah gonong WC. kan jujukan pertama. Kuwi mau kanggo kos-kosan. Oh ya, itu calon kos-kosan. Terus ini mau dibikin perumahan. Mbok menawa. Ya tak dongake kita tinggon lemah go budaya ngono lho. Iso Gedung kesenian. Oh ya mbok menawa Iya, iya to. betul, nggih. Ini kan dimulai dengan acara koyo ngene carane iki pendopo jadi-jadian ngono isian. Iya ya. Iya ya. Isih carane isih portable iso dipindah-pindah. Iya, manut aku. Nah, besok mbok menawa bisa nggo nglumpuk. Ning sapa ngerti malah acara kesenian ngendikane to. sampean malah betul-betul terjadi lho, Mbak. Mbok menawa nggih dong. Nggih, iso apik kuwi. Iya. Ya ini baru ini apa udah berulang kali ya? Baru satu kali ini. Tenane. Nggih, wayangan baru Lagi kali. satu kali ini ngundang Pak Jumbo. Iya. Nah, bersama Mbak Elisa dan Oh Mbak iya, Tatin. terima kasih luar biasa. Iki corone nek miwiti itu muga-muga besok jadi tambahan ya. Nggih, Maksudnya ini- pengarep boko. Cara wong bubujuan saya itu merawani gitu ya. Merawani. Ora le mlawani mancet ding sengaja ayo diuri budaya ben ati luhung iki suwe ora nanggap wayang Nggih. njur ngawontenake nanggap wayang spektakuler Nggih. bintang tamune ra ndendekan Mbak Elisa saka Sulawesi Ya. ya Mbak ta Jelere. saka Sulawesi Nggih. njur dusune apa Seko toli-toli. Saka ngendi? Seko toli-toli wis do apa lho samene? berarti desane wong lanang kuwi ya Kodong lanang. gak toli-toli Emang gue wong lanang. Lho. Ono wedoke kok. lah kuwi Ya desa lanange cenoke tapi ono kaya wedok. jalan tol no barang kae iki sing gawe wong lanang. Masa? Nek desa toli-toli ya berarti sing gawe wong lanang. Ngono lho. Emang gitu. Iya no. Cowok Lho sesuk ki ono jalan tol. ya. Bawen Jogja. Ya. So nek nganyari Ya. kuwi ono anu apa jeneng diskon. Diskon apa? Maksudnya diskon bayare rada ringan. Nek kowe liwat tol sing anyar dadi untuk diskon. Sarune ra umum. Diskon apa? Potongan harga ngono lho. Diskon. Nggih derek Mangayu Bagio pokoknya gen niku anggenipun sampun gelar budaya Nggih. caru menika. Perti dusun. Nggih luar biasa Merti Dusun diadakan pertama. Nanti saya juga akan ada bonus karena ini pertama kali diadakan di desa ini. Wah, Kebetulan saya juga adakan jadi brand ambassador. Nggih. Jadi aku nanti bawa barang sama bagi-bagi door prize buat Bapak. Tepuk Ibu tangan yang buat bisa Mbak Elisa. jawab. Nanti ada 50.000 atau 100.000 nanti yang bisa jawab Mantap. Nanti tapi mengkol yo Ya. penting delok wayange nggih. Ini sedaya masyarakat monggo sing cerdas sing pinter ning jawab kabeh do jawab padha wae dekne bengi ki ra bayaran. Ya orang Loh, iki Mbak Elisa iki memang setiap kali pentas nunggu tempat pentas pertama ini pengen cok kalau bosok Oh, gitu. nganaki durpes seperti itu. iki nggo Mantap. nyemangati gitu Nggih, loh. Mbok Gue nyemangati para warga. Nah, iya, jadi tuh besok tuh mbok menawa kita diberkahe gitu. Iya, heeh. Kok sing oh iki engko entuk 50, wah iki sesuk muga-muga iso nggo nanggap wayang zaman sesuk. Bali 50 yuta nanggap wayang meneh. Nah. Ngono lho. Ora malah sampean itu donga kamarga masyarakat sing nopo mau Ya. muga-muga Mbak Elisa enggal diparingi jodoh. Kowe kok ngapain sih kamu nyinggung-nyinggung? Ora jodoh? ngene lho, Apa maksudnya sih? diparingi jodoh njur panjang umur, banyak rezeki. Ngono. Nek wanita karir itu seperti ini. Terserah jodoh itu Wanita nanti. karir. Ini 2025 akeh banget sing do pegatan, ya kan? Oh. Apa ora tepuk sakinah? Ayo. Eh, Ayo. Ngono, kowe pira bojomu? Cici. Ayo nek siji kudu apa tepuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah, tepuk sakinah.
Jeng jeng. Pinter sekali. Kayak gitu. Aku hafal tapi aku kan nggak perlu cari jodoh nih aku hafal. Iya. Itu semangatku mbok Iya. menawa sih. Berarti kok semangat dhewe ya. Nah ya jodoh sekali seumur hidup. Jodoh itu susah tapi bojo itu yang gampang. Nek kuwi biasane bojo sing sok nganu. Kita wis ngerti ya. Bos, Pak Jumbo bojo itu gampang. Ya. Jodoh itu susah. ini Iya. Bos, sampean kudu ngerti. Masalah jodoh iki kudu ngerti sampean. Kudu iso mbedake antarane nikah karo kawin. Kudu ana bedane. Ana. Nikah karo kawin ki ana bedane. Nek nikah kuwi ana hurufe NIKAH. Ha iya jelas. Mesti ana N naib. Heeh. I izinkan. K. Keluarga A. akan H. harmonis. Weh. Nikah kuwi naib izinkan keluarga akan Akan harmonis. harmonis. Beda karo kawin. Kawin apa? KAWIN. K. Kuwi kados sampean tukang kendange, ya iki kawin. Agepe. KAWIN. K. K. Kerep, A. awor, W. wedi, I. izin. N. Naib kerep awor wedi izin naib layu nang HTL kono lho. ATL apa? Prai. Lah iya, kudu iso bedake. Lah bener. Wes kuwi nek iso nek entuk jodoh ya sekali seumur hidup. Satu selama-lamanya sing iso misahke mbung maut. Ya, ya Nah, saya ini- mempersembahkan satu lagu. Nggih. Ini Pak Jumbo. Nggih. Tanggal 25 Oktober 2025 itu ulang tahunnya Sobat Ngebiar gitu Nggih. Pak Lisdianto. Oh, Ini nggih. saya mau menghaturkan satu lagu karena beliau sering sekali memberikan support untuk wayangan-wayangan. Nggih, Pak Jumbo juga sering disupport. Nggih, Jadi, siap. mau menghaturkan satu lagu spesial hadiah buat beliau. Lagune apa, Mbak? Lagunya Pelok Barang ini ya tadi. Oh, pelok barang ya. Pelok Barang ya Oke, nggak apa-apa. pelok barang. Waduh, jaluk foto. Lagunya Pawelingku ya. Nanti langsung disambung Jaiwono aja. Oh iya, oke, siap. Garapnya wonten boten? Wonten boten? Garapnya ada. Langgam Pawelingku. Ya. Oh ya, Mas ya. Wong cerdas-cerdas yogane. Pawelingku. Lah ini ditampani kendang kudune. Ya udah ganti aja. Sarung jagung aja ya, sarung jagung aja. Sarung jago berarti buka bonang. Nggih, buka benang aja. Ya, buka bonang, Mas. Lo dang ketak tung dang. Melong along. Sarung, sarung,
rasaku. Tak gendung. sarong jagung yang muda gunung Tepuk tangan buat Mbak Elisa. Matur nuwun. Oh, jan. Menika kalau mau pun pisungsungaken kagem jenengan Mbak Elisa. Sobat Ngebiar Indonesia. sobat biar Indonesia Ya, terima kasih selalu setia juga yang streaming dari rumah ada di YouTube Tandri Channel sama apa Mbak satunya? Malik Ngawi Official. Weh. Ya. Niki piantun iki nang ndi tuh derek kok niku. Iya jenenge wis tut Oh, tut wuri. tut wurihan kayane. Iya. Nggih, Sembah nuwun. Sampun Mbak Tutut Nggih. nggih. Lak nika. Iki cek bintang tamu siji. Iya. Tenan ya. Iya no, nggih. Sampean jur pinara. Oh, gentenan nggih. Monggo kita tampi suwanipun Mbak Tatin. Tito. Sempot Tito. Ayo. Wasik. Iya. Dan anak. Sugeng dalu, Mbak Limbo, Mbak Cangi. Nggih, sing dalu Nduk Sahayu Tatin. Nah, ketemu meneh. Ya, alhamdulillah kepanggih malih. Sehat ya, Nok? Alhamdulillah sehat. Paling pokok iki sehat itu ternyata berharga sekali. Oh nggih, saestu. Sehat, Aku- sehat tur waras. Kok sehat tur waras? Sehat ki mesti waras toh? Iya, Ora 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 mesti. mesti. Kowe kok kompak temen toh? Ya ora mesti no. Sehat ki mesti waras. Alah sing ngomong sapa? Lho, aku Contohnya? iso. Dasare apa kowe? Contoh Sehat tur Tur sehat ki mesti waras. sing ngomong sapa? Ana sing sehat ning ora waras. Sapa? Kae sing training perut dalan kae. Sing koler-koler kae. Kae sehat, Mas. koler-koler ki piye? Nggih. Koler-koler ki piye? Oh, karepe kowe mau gendeng. Nah, lho. Kae ki ra waras kae. Kae ki ra sehat. Uteke sing ra sehat. Ning awake sehat. Wah, Lah. iya. Ah kae ki sehat ning ora waras. Sing ora waras. Lho. Nek iki Apa? jenenge sapa iki Pret? Rai kuis kok ngene aja prapret. Lah mau diselok sugeng ra gelem saiki jenenge kampret. Iya ning nek semacam ngene jenenge gareng. Ya gareng sugeng kampret. Gareng sugeng kampret lho. Ah ya bener ta. Ya nek aku no waras tur sehat. Lho, Ana. aku. Mosok Lho, waras tur sehat. ciri-cirine wong ora sehat ki piye? Ciri-cirine wong ora sehat kuwi ngomong dhewe, Terus? sauri dhewe, nangis dhewe, guyu-guyu dhewe.
kuwi wong ora ora waras. Ana kuwi. Sehat ning ora waras. Ana kuwi. Ana Endi? Sik. Aku kaya kok krasa banget iki nang ati ngene iki. napa to? Ciri-cirine. Ya, aku ngomong karo Nduk Tati no sampean krasa lho. Bayani ciri-cirine piye? Ciri-cirine apa wong? Ciri-cirine wong ora waras kuwi awake sehat. Awake sehat. Ning ora waras. Ora waras. Nyuwun sewu, uteke iki ora waras. Ciri-cirine. Ciri-cirine kuwi ngomong dhewe, Ngomong dhewe. sauri dhewe, Sauri dhewe. nangis dhewe, Guyu dhewe. guyu dhewe kuwi ciri-cirine wong ora waras. Wonge ya mangkat. Maka Oh mangkat. Kuwi ciri-cirine dalang. Aku ki nang kene iki sehat, waras. aku ngomong cik kuwi dalang, aku ora ngomong. Anu rumangsa dhewe ya Omong dhewe disauri dhewe ki mesti dalang. Ah sampean rumangsa. Lah, Ning jenengan waras apa ora? aku ki waras yo sehat. Ya. Saya tak takon ciri-cirine wong ora waras napa? Ngomong dhewe, Ngomong dhewe, sauri dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, nangis dhewe, guyu-guyu dhewe. guyu dhewe. Nah, kuwi sapa? Sapa? Aku sak ngono kuwi. Ning aku sehat waras. Ya jenenge ya ora waras to, Bos. Sampean cetha ngomong dhewe guyu dhewe kok ngaku nek sampean ki waras ki lho. Nok Din. Ora mang melu mepet ki. Ora jenengan Kowe kok nek ana wong moyo aku ora waras. Rada gendeng kok senting to kowe. jenengan waras sehat. Aku waras sehat. Ya wis asa nesu ngono kok nesu. Ha iki ngarani ati kok. Ono siji meneh ciri-ciri Lho, sing ora waras. apa? Raine dorek-orek. Apa ora? Wong genah-genah wong raine we apik-apik kok malah dorek-orek kaya ngono ki. Nah. Berarti ki perlu dipertanyakan Perlu dipertanyakan. Golek pangan ki lho, kaya sidan-sidan ki lho. Iya. Cara dirias ya rias umum. Iya, Kaya Mbak Tatin rias ya sak mestine. iya. Ya kaya yoga iki minggu iket wis rampung. Blangkonan. Nah, iya. Sorjana. Ora iki ngomong di kayak glepung ngono iki ngopo? Ngene lho, Bos. Kowe iki Aku tempe kok. Rene iki mung samar. Iki asline iki mung tak ben nutupi kebagusanku. Wah, bagus. Lho, iki nek apa tak busak. Ngopo? Wong wedok itu do ngoyak-oyak aku, Mas. Lah ngapa kok doyak-oyak? Ya mbalangi watu iki lho. Kok pede. Jenenge gareng ya ngene iki. Apa ana gareng kok raine cengtok ora ana bolasane. Ya. Sampeyan ki wong dalang kudu. Dalang. Lho, dalang kuwi ngudal-udal piwulan. Nah. Piwulan sing apik. Nek gareng kudu Beda ngono. karo dagelan. Nek gareng apa kudu putih? Kudu putih. Apa wis tau ora gareng ireng. Lho iki ana Ndi. Ana gareng ireng. gareng ireng ana lho, gareng ireng. Gareng ireng. Ya mah, masa kulitnya tak cet ireng kabeh. Dikai ireng to, kabeh ireng kok yo rupane kaya celenge lho. Iya nyengrok kowe iki ya. Kan nek nanggon aku ono jadilan. Jadilan celeng. Jadilan apa ya masak gareng? Iya, jadilan macak celeng. Jenenge jadilan celeng nggon aku ono. Lah ya kuwi jadilan macak celeng. Lah ngene iki jenenge gareng. Dagelan Nek macak diireng dadi gareng, macak, celeng. eleng. Ora apa-apa sate Mas. Aku lu jenek Kaya tak odeni. ngene lho. Iki sindene ana sing muni nek ora dilabur asline celeng ngono. Sapa sing ping? Ya pilihan sing endi? Awas, sing muni. Aku ora wani tunjuk. Ya cepoke. Jadi Aku lho, alung duneke celeng sugeng daripada sugeng celeng. Lho. apa bedane? Lho, nek celeng sugeng kuwi karo nek celeng. Ini nek sugeng celeng mesti celeng. Lho. Oh, umpamane ngene. Piye, Umpamane ya, kayak sampean ya. Nah, tating gibas umpamane ngene ta. Daripada tating gibas alun gibas tating. Bener. Ngerti ta? Ane mangune ya tetep ngono lho. Umpamane kaya nang tanggaku kae. Iya. Anu bakul wedhus. Heeh. Dadine sugeng wedhus ngono ta. Heeh. Nek bakul kirek ya ono sing ngono iki jenenge. Sugeng kirik ngono. Nah iya. Ora apa-apa. Santai Lah, daripada kirik sugeng. Nah, Berarti beda ya? beda. Lah milih sing endi? Ya nah aku nih daripada duneke kirik sugeng, kalau sugeng kirik apa kirik sugeng lah. Nah aku milih kirik sugeng daripada sugeng kirik. Ora milih celeng. Mau celeng ki ngagrok. Ngono kuwi ki ra apa-apa malah dadi klan kondange lho. Nah, mau Lah,
Kok dalane babi ngepet ngawur wae. Ora ya. Niki Pak Dalang. Nggih. Alhamdulillah niki lama tidak jumpa dengan Pak Sugeng Kampret. Heeh. Ini alhamdulillah bajunya sudah saiki wis nganu kemajuan. Tapi piye to? Lah biyen ki anggar petok aku lambine gur kuning terus lho. Das, aku ki yang nganggo klambi ning ya kudu nganggo werdi. Tak kandhani. Nah, aku nggih lumaku kanthi ening mula kuning. Lumaku kanthi ening. Mula nek wis kepethuk karo Mbak Tati karo Mbak Desa ngati-ati. Lan ora. Aku ki dititeni terus. Lho sampean ki ngerti. Klambiku kuning kono 10, Bos. Ora. Nek klambine kuning gek meling-meling kaya blerengi moto. Lah iki nek lumayan Pak Jumbo mbiyen nganggo ijo kaya lontong. Lah iki nek kuning kaya apa? Lah, Kuning Kowe kan kuning. Wah, aku ngerti. lah sampean Kan ki sejak nabrak batu, bengkong ini kan, kok garan payung kan? iki nek kuning ngene iki gari nyentuh. Dah, Hei, kuwi udu kuning payo. Kuwi wong dodot tabrak watu bengkong. Nek nanggon aku kuning ngono gari nyentor iki, Mas. Nyentormu kuwi. Ning alhamdulillah niki nganu, napa jenenge wis kemajuan saiki Nggih. nganggo bludru, saiki kembaran karo aku ngono ya. Nek biyen ora ngene iki. Jane wangun to. Wangun. Nek Kebaran ngene kan wangun. Mulane gawe yo sing liyane meneh. Nek umpamane iki apa iki gak wis kebaran. Heeh. Ket dadi selasi lah. Heeh. Umpamane aku mbok jak mlaku ngono. Terus? Nggih Pak Jumbo takon anu ndi Mbak Tati ngene iki lek jawab piye jajali. Jajal tekan. Cetone ganteng karo ayu ngene iki. Heeh. ane ngendi Pak Gareng? Mbak Tati. Oh, Mbak Tati ane ngendi? Sapa sing ditekani sapa? Mbak Tati mau kemana? Baleni. Kale. Sing ditekani sapa? Aku takon Mbak Tati. Ayo. Mbak Tatin, Nggih. mau kemana? Mau buang batang ngono ya. Ya pas. Lah apa? Mau lek nyolong. Aja lho, engko tak ketelah gareng celeng tenan aja ya. Nek sesuk kok keterak apa tenare gareng celeng sampean sing tau jak sampean. Lah ngapa? Lah sing marahin nama rabi sampean kok ae. Sing marahi dalange mau meni dadak kon ngecat ireng. Aku dadi meni nek ireng iki kaya celeng ngono. Sing takon muni ireng lak kene dhisik. Lah aku Apa ono gareng kok ireng? Ono tak jipoke ya ta? Ha ya ning aku ya wegan nek kon dicat ireng. Ndak kaya? Celeng. Ayo wis kok dhewe. Jalan mata gareng. Matur nuwun. Matur nuwun lho. Salaman. Oke. Alah celeng. Iki sowan wonten Lengkong. Nggih. Niki nderek tetungga rumiyin nggih. Kagem masyarakat wonten Lengkong mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Amin, amin. Amin. Pak pinaringan rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi rakyat nggih tansah ayem tentrem. Amin. Gemari paloh jinawi. Amin. Amin. Kowe apa kok guyu-guyu? Segrok sisan lah. Dek Tati. Nggih. Go miak suasana. Dek. Nggih wonten pamundhutan? Sementara belum ada. Oh belum ada. Oh nggih. Mbok pilih napa Pak Bu wonten pamundhutan lagu napa? Bokong semok. Kok bokong semak? Pun caosi niki nganu Kenapa? ana sing lumantar HP lho nyuwun ngersake saka Mas Damar Sasongko Boyolali Karanggede. Nggih napa? Ngersake biasa, Mbak Tatin podang kuning lho. Oh alah manuk. Nggih podang manuk. kuning diaturake. Manuk-manukmu. Lah kuwi pundang kuning ya manuk. Iya. Monggo. Ayo Pak, dindingane Pak. Malah jenengan iki mah mati aku wae Mas. Salaman sik. Ora ngerti. Kowe iki ning mati sampean ki mungkin iki mikir karo awake dhewe. Ngapa? Dudo wis 5 tahun. Ya nek ngemati aku ingin ngono ta. Monggo. Padahal masih saudara ya. Iya. Kagem bawa menika Pak Dalang. Nggih. Oh alah nggih. Aku sing bawa jenengan sing ngertekke ya, men nyambut gawe, ket mau ora nyambut gawe ya. Masalah manuk. Men ketok kompak. Kompak kita sudah kompak. Iya. Nadyan wujud temon bak aja celeng Podang kuning. podang kuning udah celeng kuning Ora podang iki mencok gon celeng ngene Mas asline. Nadyan kene malah dipraktekke kok
kok ya, mbok aja dipraktekke. Ora mana mati aku namat norono ndak malah bubar. Wujud tim. Kowe nang kono aku ndak ketularan dari celeng. Repot. Maaf ya. Nggih. Nadyan wujud temo. Ini ya oding. Apa sih? Diatur semono kae wis ngerti nadyan wujudipun pun peksi. Apa? Peksi ki manuk. Manuk. Nadyan mung wujude manuk. Nadyan wujude mong manuk. Kaya deklamasi yo ya. Masih ngono lho. Walaupun ngono loh bahasa Indonesia. Walaupun hanya seekor burung ngono. Walaupun hanya seekor burung. Wah, Nah, apik. ngono kuwi lho. Apik juga. Bisa membuat ikatan cinta. Oh ya isa. Bisa lulusan S3 lho, Bos. Apa S3? SD, SMP, SMA. Tak kira dokter. Dokter. Halo manis nangset Halus manis memikat hati. Manuk sapa sing Manuk. Manukmu? Manukmu? Apa duwe manuk? Duwe ngomah. Ya alus. Oh, manuke adoh saka kanca-kanca. Kok iso? Manuke nang nggon galengan. Loh, kok iso nang galengan? Manuk ono galengan, manuk apa? Manuk antuk galenge lho, Bos. Apa? Anggere ana wong luku, wong garu kae, blekok aja midun kae to. Hah? Anjir ana sing manuk sing cilik, mencok sek langsung tuk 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 kae manuk antuk galeng. Nih, pi udu manuk kontol apa? Udu, Beda. udu. Kuwi apa rupane? Rupane ki rada coklat ning cilik. Oh. Mencoke nang nggon galengan ngono Oh, kuwi. dadak piye mau prakteknya? Jenenge apa jenenge? Antuk galeng. Antok galeng. Heeh. Nek nggon aku jenenge ora antok galeng. Apa? Ancol galeng. Sing Lah, ancol karo antuk kan sedulur ya, Mas. Ya ora. iki jane sing endi? Sing do duwe manuk kok beda kabeh. Lho, kono ya kono, nggonku ya nggonku. Kok nggonamu entok, entok. Antuk galeng. Antok. Kono ancol galeng. Oh, piye ta prakteknya? Angger mencok sluk nek langsung untuk. Ngapa kok dadak nganggo ngene-ngene? Jendase ki Oh, ndase anu munggah medun ngono. Ndase cilik apa gede? yo ana ndas manuk iki kecilik. Yo jane kan ana to sing manuk Garuda kae, suwiwine iki gede ning ndase cilik. Lah kuwi awake gede apa cilik ndase kepiye? Lho, ndase gede mergo bab tutup tawon. Nang manuk kok dintup tawon. Oh alah. Kali dodok apa? Urang manuke. Iya. Sudah lama aku mengembara. Mengembara. Lolono ki mengembara. Iya. Berkelana. Bercelana. Yo nganggo Iya. pancen. Nek ora Ora aku ya kaya kowe mau wong edan. apa tekan ngendi ya? Bercelana. Halo, Spane. Oh, bareng kanu kok. Oh, Goleki. Ah, iya. Ya. Goleki si podang. Iki sajake jan kanu kok ya. sajake. Sajake karo aku sajake Iya. temen iki sing gendir iki. Ayo. Karena kalau kowe gara-gara mana apa antok galeng kok dadi malah lali le nintingi dadi tekan ngendi-ngendi. Aku barang melu kleru. Kowe malah nutuk aku apa lah. Nek, oh, rong tau meroh manukmu awak ya. Yo kan kesuwen ngono kowe.
goleki si podang Mencari podang yang warnanya kuning. Nah, iki bener. Kayak begini kowe kelak salah. Iya. Mencari maiso jenar. Kono podang jenar kowe maiso jenar. Alah, ana sing sekleru meneh. Mencari maisan jenar. Oh ya no. Maisan. Maisan sampean kek. Iba bunga Aduh. Ngapa? Awane iki lho dudane aku meluk lu amuk lu amane mau aku lek sabun wae. Arep atus wae. Dasmu iki. Oke, iki kayak bengi iki aku dinake dido ya. Piye? Namake dasmu iki lho. Nek pengen lucu kan dasmu. Apa Cen? Ya Lucu dasmu. Pengen mroe tatine lho. iki lho. Buri kok ora ono awur-awure belas kene iki. Kok lek alus temen lho. Bar potongan Oh, ngono. Biasa lek kan ngadep rono ben penonton itu ora. Bar potongan. Kok kaya ndas apa ngono ya? Nah, Kaya ndas apa? Tiku Rasa senang hatiku. nyanding bisa dadi tangga Gareng ngerti. Nyanding bisa dadi tangga. Bersandar bisa menjadi obat. obat apa? Loh, nyanding ini kan bersandar. Aduh, kok waton iki padake omah piye? Ora, Kok waton lendean? kaya tugu. Tugu ngebruki kowe kuwi. Wis lali mring-mring sampean ruk mau liwat ngaran ora? Bukan rumah makan kae. Liwat sing ana Nah, anu ana sing buka bolong ngene kae. terus Ayo kuwi persis. Elah, aku karo tatin rawani ngono kuwi kowe wani. Nah, Kok kono kempit kowe. sepurane ya, Bos. pengen tak kempet dadi tape. Lah aku gelem ning aja kempit kono to, Bos. Lah ngendi? Ya liyane tangan. Maksud lah Ya Mas iki kempit ki. kempet ki kempet endi? Lho, sikil ngempet kene ya iso kok. Reng. Kae muni kempit dadi tape. Soalnya kene wis mengandung cokak kae. Iya, Dadi kelekmu mambu cokak. ora mambu iki ana apa jenenge kae? Apa? Sing ana ragine. Heeh. Jadi nek telo dikempet dadi tape, nek iki gareng tak kempet dadi Apa? Dadi kendar. sekarang. Ora apa-apa kempitan dengan cecek. Ngedot iki. Ya, kok jang kuning nak. Mangga. Esuk awane ngomah wis ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang obeng mikir anggenku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi mana yen nganti liya kang nyawan kleyang tak sawang mencok ning apa gancangan tak rindih saka katunan sarawing oten dheweke kalih bensa enak suwun baat sangite dan kuning agawe pikiranku kopeng selera tiran tak sawang tambah manis
yen lakon nyanding slirae kalati iku kekiwang liyan yen si modang antutut ati kepranan atiku sana saya terserah tak keranan Ayo. ayo awan ning omah ora krasan luyuran anggoleki sing tak sayang obang meter anggonku goleki yang tak sawang mencok nenyepan yang tangan mak rintik sono kaduan sarwi ngoceh dewe kuning agawe pikirku komeng selerat ireng tak sawang tambah manise tipe bunga yang kelakon nyanding slirate Adit ati keprana yo atiku sama saya berdua tak melanani kon pikat puluh tebenjo Ayo. menika sampun podang kuning. Nuwun Mbak Tatin. Menika ana panyuwunan malih Mas Sugeng. Menika ana sing ngresake lagon Jenang Gula oleh Mbak Elisa Orcarus Alaso. Mbak Tatin. Nggih. Jenengan ngaturke Jenang Gula karo Mbak Elisa berdua. Terus mengko diselingi Ayo, para mari bareng presiden sampai mengko bisa berkolaborasi karo paranggono-paranggono lho. Oke. Halo Mbak Elisa. Nah, nggih. Wah, jan jumeneng malih. Cek, oke. Sampun sudah pakai mic. Dos pundi, Pak Jumbo? Menika wau wonten panyuwunan saking Ya. Pandemen ngersake panjenengan ngaturaken lelagon Jenang Gula. Jenang Gula. Oh ya, pelok barang lagi, lembut-lembut lagi nggak apa-apa. Iki Selau-selau lagi nggak apa-apa. Oh, enggak apa-apa. ngawolo. Dan menika nuwun sewu ada berita duka. Oh, nggih. Ada berita duka almarhum Pak Sumanto menika wiyaganipun Ki Gunawan Purwoko. Nggih. Menika kala wau tilar donya antawis tabuh 11. Oh nggih. Mugi-mugi cinandhi ngawiyat pinaringan papan ingkang mulya. Amin. Oh iya. Mugi husnul khotimah nggih. Muga-muga husnul khotimah. Iya. Kelangan yoga siji nok. Nggih menika wonten pamundutan Apa nak? Diwaca nak? Pak Cangik nyuwun pamundutan lagu Selendang Biru kalian Nggih. Jambu Alas. Oke, mangke dipinangkani. Petak. Apa? Bener tulisan. Lah petak ono. Bener nggih? Petak apa petok? Mbok iki Cinta. petak apa?
Petak toh. Oh petak. Oh berarti nyuwun sewu niki nyuwun sewu. Cilikane kuwi rada ora resik anjur rambuté kena tumonjur petakan. Oh petak. Oh petok. Petok Mas. Petok ki Oh, kowe petok. jare gitu. Petok ki kowe. Petok ki goblok. Kuwi Ngawur ya. Mas kuwi asmane ketua panitia lho, Mas Petak. Petak. Oh, Iya kuwi Mas nganu kuwi Mas. Petak apa petak? Amin Sucipto kuwi Mas Petak. oh Mas Mas Petak. Bener toh petak ya. Mas Amin Suyitno Sucipto. Sucipto Nggih. alias Nama Petak. bekennya Petak. Petak. Heeh. Pun bilangane nggih Mbak Elisa? Siap. Nggih. Tunggaling lagu rumiyin, mangke terus lagu-lagu yang diminta apa? Monggo. Oke. Ayo. Menanino Kowe aja lali marang aku iki yo kang mas kane nandang susah sopo singan jeni Jos.
Yakin sinden outing ini loh. Sip. Kalau bareng lali. Nah ini biar meriah Pak Jumbo. Oke. Ini kasih kuis dulu ya. Anak-anak dulu deh. Anak-anak 4 maju ke depan. Yang berani ayo. Anak-anak. Anak-anak dulu. Kowe iki gerangan kabeh. Bocah nek ngono bocah nakal kabeh nek kowe. Spesial ini Mbak Elisa mau bagi-bagi rezeki. Iya, ini anak-anak dulu karena Untuk mumpung anak-anak. anak-anak masih Oke. pada bangun ya Anak-anak. Mbak menawa lah. Siapa yang berani anak-anak? Itu di sana ada Anak Ada ya nggak? 4 orang. Ada yang berani nggak? Ada nggak? 4 aja. Yang masih sekolah. Yang masih sekolah. Ya, SD, Anak-anak SMP, yang masih SMA. sekolah. Ayo Dek sini Dek. Yang Sini, masih Dek. sekolah. Ya masih 3 lagi, Yang 3 masih lagi. sekolah ayo. Berani yo. Ayo Dek ya terus. Ayo. Ayo, masuk. Ayo. 2 lagi, 2 lagi. Ayo Mbak, yang putri, yang cewek itu masuk sini Mbak, sini. Ayo masuk sini, tidak apa-apa. Gini. lumayan kan nggo sango sekolah. Ayo kurang loro. Ayo, rapopo Dek ini Dek. Nanti nih, Rapopo dua sini aja lah. sini. Meriki Mbak kecil Ya, sini yang ya. kecil nih. Sini. Ya. Oke, ini dari Sabita, sahabat bakso kita. Ye. Tapi nanti yang tak kasih ibu-ibu aja. Ya. Ini yang anak-anak duit aja dulu ya. Nggih. Pertanyaannya seputar ini aja. Kurang 1 ayo, nggak ada yang berani. Kurang satu anaknya. Sama SMP. Loh, bocah tua nakal no. Itu yang baju kuning hitam. Ayo sini, lengan panjang. Ayo. Oke dari sini dulu. Namanya siapa? Akmal. Akmal. Akmal umur berapa? Umur 11. Oh ya, udah berapa kali nonton wayang? Enggak tahu. Enggak tahu, baru sekarang. Berkali-kali. Apa udah sering? Udah sering. Udah sering? Udah sering. Oh iya, dalangnya ini namanya siapa tahu nggak? Enggak terkenal lah ya. Kalau gitu lakonnya apa tahu nggak? Ini yang jadi lakon nanti siapa kira-kira? Bagong. Betul nggak Pak Jumbo? Bagong? Iya. Iya, betul. Lah, betul. Lah penake lek golek duit. Yang ini sebelah sini gantian. Namanya siapa? Wildan dari desa mana? Rumpusona Alam Prengsari. Prengsari. Prengsari itu mana? Ya kene. Oh, masih sini. Prenghapus juga. Oh, masih masuk sini ya? Oh ya, kamu udah berapa kali nonton wayang? Banyak. Oh, ini dalang toh. Oh, dalang ya suluk wae. Coba suluk. Odo-odo apa? Odo-odo songo 6. Bumi gonjang gajeng langit kelap-kelap katon. Lara kencang yang kalah serasang mawa gandrung. Oh. Jos. Mas Oke, Widya. geser sini. Lagi ini cewek. Yang sudah dapat sini ya. Namanya siapa? Kristia. Iya. Oh, Destia dari dusun mana? Desa mana? Wanayasa. Wonoyoso. Dawong. Dawung. Aku baru rono wingi. Oh, mulai kok apa? Oh, yang ngerti yo. Lah aku baru nang Dawong. Kesini. Malam minggu wingi aku nang Dawong. Mulane. Ya Mbak ya. Ya. Oh, lihat Mbak Tatin juga. Oh, tidur. Tidur. Oh iya, ini kesini sama siapa? Ayah ibu. Ayah ibu diajak nonton wayang. Suka nggak? Ya. Lumayan. Lumayan. Kalau wayang yang disukain tokoh apa? Ada nggak yang ditahu? Apa? Wayang apa? Nggak tahu. Ini tahu nggak ini apa? Celeng. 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 Betul boten Pak. Kok aku lho, kae kok sampun mbak aku. Kalau gamelan tahu nggak? Nggak. Itu yang di tengah itu namanya apa? Kendang. Oh tahu. Boleh. Ya, Oke. luar biasa. Ini siapa namanya? Fitra. Ah? Fitra. Fitra mana desanya? Desa Kemasan. Kemasan itu jauh dekat. Oh, Prenghapus.
Oh yang tadi kesasar itu ya. Pernah Oh, nanggap iya. wayang belum kemasan? Udah. Pernah. Udah. Siapa Kamu bintang udah. tamunya? Oh siapa bintang tamunya? Kurang tahu. Kurang tahu. Dalangnya siapa? Gak Nggak tahu tahu. juga. Kamu udah supet belum? Nah, Kok supet pokoknya ini kan- tak kon nanggep wayang gitu loh. Oh, tak kira Oh, tak kira arep delok. Iya. Oke, wayang apa yang kamu suka? Belum pernah lihat. Belum pernah lihat wayang, baru sekarang. Gimana rasanya nonton wayang? Seru. Itu tahu nggak wayang apa itu? Celeng. Celeng. Sing tumanem tetep celeng loh. Kalau ini ibu-ibu ini namanya apa? Alhamdulillah. Sinden tandani. Ini aja dari semua gamelan ini mana yang kamu tahu namanya apa? Sebelahnya kendang yang diting-ting kencing itu apa? Jeneng aku wae sa. Gamelan tahu. Ya, tahunya gamelan. Taunya gamelan aja. Oh iya, sesuk Jeneng tak wae ajar. sapa? Itu tahu nggak itu? Satunya gareng itu, satunya aku. Aja muni celeng lho. Nggak tahu. Aduh, tetep ra ngerti ayo piye. Wah, ora terkenal iki. Kandane aja ngono. Oh ya wes. Jejernya itu Mbak siapa? Aku siapa namanya tahu nggak? Baru Ora ngerti. Oh baru lihat toh. Oh, Itu ya loh. maaf. Baru. Oke, pertanyaan yang paling gampang apa ya Pak Jumbo? Sinden yo ora ngerti kok. Ojo. Oh ya nah, ayam apa yang paling besar? Kok kalkun? Udah kalkun. Salah, ayam semesta. Oh, Elisa. Tunggal gini. Ayam paling besar ayam semesta. Anu Mas, pakaian adat yang dipakai Wiyogo atau Ya. sinden namanya Oh iya, apa? ini aja yang dipakai ini kupluk apa? Kok kupluk? Kepala yang di atas ini namanya apa? Belangkon. Hah? Belangkon. Langkon, betul. Tepuk Oke, tangan. tepuk tangan buat adik-adik. Sangat ya. Oke, udah boleh turun. Gampang aja nunggu jajan cilok bar iki. Ah, lumayan ya. Lumayan, saiki ibu-ibu rada akeh 100. Yo, ibu-ibu 4 aja. Ayo 4 ibu-ibu, 4 ayo Papat ibu-ibu. Bu, lumayan Bu, kena Ayo, Bu. Ayo maju papat, Ayo, maju Anda papat. maju. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Ayo papat, Ayo. papat. Ayo. Papat bae, laki-laki. Nah, nih ibu-ibu kendel kabeh, sa. Ya cepet-cepetan. Ayo papat. Ayo, cepetan yo. Bu sing nganggo keduireng mundur papat tok. Ya ora apa-apa. Bas, ra apa-apa. 5. Ora apa-apa. Pas. 10 itu. Wah, kok tambah siji. Padang terakhir dah hubub. Ah, wes yang cepat. Sabar sing duit-duit. Kayak gandeng Yo, punjul ya no. 50 wae. Pira? Ah. Yo punjul siji. Hubub. Gua nak punjul kok 50 dadian. Maksudnya Ya, wes. 50 wae. 50 wae ya. Nah. Karena Ah, punjul. Seket bae. Ya, oke. Si rodo agak ke sini Bu, agak ke sini ya. Ya. Kalau ibu-ibu yo kendel. Mau 300 seket saya. Oke, lah iki tak bagi dulu lah ini ya produknya. Ini dapat bumbu masak satu-satu. Nah. Wah, Cocok. cocok. Dapat satu sarenteng Wah, sarenteng. Sesuk beli, sesuk tuku ya. Tuku. Nah, ini namanya Sabita apa, Bu? Sabita. Sabita. Sahabat Sahabat. bakso kita. Lah, langsung dikalungke. Iya. Sabita sahabat bakso kita apa? Sahabat bakso kita. Oke, ya. Sekarang pertanyaannya, dalangnya nama siapa? Ki Jumbo. Pak Ki Jumbo, betul, Seka. Alah penak Ya. temen iki ya. Oh, Ya, oke. bintang tamu sing gampang cari. Oke, Oh, iya. bintang tamu. Aslinya namanya Gareng ini siapa? Sugeng, Pak Sugeng. Sugeng celeng apa Sugeng? Kul. Bener iki. Wis muni sugeng kampret kan jajahe Sugeng kampret. Ya, betul. Dikasih dulu Sabita, yes apa gitu ya, Bu? Sabita yes. Sabita oke. Sabita oke. Oke, sebelahnya. Oh ya, saya gampang-gampang. Oke, Bu. Nah, bintang tamunya sing cewek nika sing nggih ten pojok nika gemoy. Nggih, menika namine sinten? Elisa. Balik ke, kleru, balik ke. Nah, Duitnya dibalik.
Elisa kok gedem. Sinten? Mbak Tatin. Saka kono wae ngerti Tatin tidak ngono mau. Ndi mau buke oleh hadiah kudune ke. Sinten yang betul? Tatin siapa? Tatin Sabita. Tatin Sabita. Apa dake bakso aku ya? Bakso muncul gede-gede. Lah ya pancen meletot. Masuk. Ya, terima kasih Bu. Betul, Mbak Tatin. Tatin Sabita ya. Mbak Tatin tadi nyanyi lagu apa, Bu? Lagu podang. Podang apa? Podang kuning. Ya bener. Podang celeng jare. Lo seket iki kakean wonge. Nanti kalau satu tak tambahin nanti kalau udah babak rebutan ya. Ini Bu sinten iki? Yami. Bu Yami. Oh nggih. Niki tadi Sabita namanya Sabita tuh apa, Bu? Ya luweh. Apa bojone yang Bakso. bedul ya. Sabita. Sahabat kita. Alhamdulillah. Bakso Sabita. Sahabat. Sahabat bakso Sabita. Sahabat bakso kita. Betul. Bakso kita. Ulang masuk gengi tau nggo kowe meneng wae pret-pret ngono jare. Sahabat bakso kita. Iya, oke. Monggo Bu. Gadeng mau kelima siji ra oman. Bedul. Lah iki jare iki kok ana tambahan kok. Ya ini Mbak siapa nih? Yani. Mbak Yani dari desa mana? Wonorejo. Wonorejo. Ya, ini kira-kira judulnya lakonnya apa hari ini? Bagong. Apa? Terusannya Bagong bangun desa. Betul. 100 nek iki rada angel. Wah. Oke, babak rebutan yang bisa ngasih misalnya Sabita apa kayak gitu. Siapa yang berani dikasih kayak apa gerakan gitu yel-yel Sabita apa gitu ya. Siapa yang berani? 100. Sabita kok Sagita. Maju ya. Siapa yang berani maju di sini? Oh iya Mbak Yani. Leleng dewe. Sabita ya. Sabita bakso kita terlalu endul. Yeay. Luar Oke, biasa. makasih Bu. Makasih. Ye, tepuk tangan. Ya, Tepuk tangan. makasih. Alah, wong muni ngono. Ayah. Kok bapak-bapak bariki, kita nyanyi dulu. Mbak Elisa, Dikatakan ini ada surat Ya. Bapak Lurah, nggih. Oh siap. Bapak Judiono, nanti disuruh masuk. Oh, siap. Beliau mau menyapa. Sekarang Sekarang. Ye. Monggo Bapak Lurah, Aduh, aturan minggah pepanggungan. celeng ngono. Kok langsung kelingan lho, bocah-bocah lho elinge celeng. Oh, kale bocah-bocah. Maka datang ke ibu Bapak Ibu-ibu. Lurah, aturan Ya. tiga panggung. Terus. Nggih Pak, sugeng dalu Pak. Nggih. Sugeng Dalu. Nggih. Mbak Lisa ya? Bener. Oh ini Mbak Lisa. Wis ra dadi gak aku lali karo aku mah. Soalnya 2 tahun dulu pernah ketemu gitu Iya. di Wonorejo. Iya, saya yang Tapi- Elisa. Mbak Elisa sekarang tambah Apa? Gemoy. Apa Pak? gemei. Gemoy. Gemei. Beda ya? Iya. Ya, kalau itu masa nggak tahu Pak? Oh Mbak Yati. Mbak Yati. Mbak Yati, sesuk Saya ini mau lho. sesuk ganti ya jenenge Mbak Yati. Mbak Yati. Mbak Yati. Mending Yati daripada celeng. Ane kok Yati 6 nge, kok Yati 6. Yati nemi malah juragan kok ngerti ora? Wah, Kowe nyepak Pak Lurah lho. gak Pak Lurah ra kenal aku kok. Mbak Tati. Nesu. Semua yang Betul lah. cerita. Tiwasna aku Yo, mulai yo, Mbak Tati, mlaku ya. intik. Sugeng dalu Mbak Elisa, waduh ora sida. Tekan kene kok malah Mbak Yati. Gini Mbak Tatin. Iya. Dari tadi saya lihat itu cuman cerita terus dongeng terus. Heeh. Ini ada berapa ini? Banyak. Banyak. Nampak. 1, 2, 3, Sindannya 4, 5. nampak. Maju semua Mbak. Wah, Oke, ya. ayo.
Mangga maju Siap. semua. Mosok Orang sing sinden lingguh mung lingguh Dikon tok. nonton wae. Oh. Jos. Ayo maju kabeh, Bu. Nggih, monggo. Setuju, monggo. Pak. Sareng nggih Pak nggih. Iya. Ya oke siap. Iya no manut karo Pak Lurah. Pertama lagune apa sih Bu sing rada ketoke nganu rada greng-greng. Ya, Jambu Alas ya. Jambu Ya, Alas wes. yang nyanyi cowok ya Pak. Jambu Alas. Eman-eman nganti cewek-ceweknya. Oh. Yang Ya, nyanyinya wes. cewek-cewek gitu. Oh, Ayang-ayang ya, ayang-ayang, ya. ayang-ayang oke. Heeh. Oke. Terus Stage. ini sih yang nggak naik satu karena oh iya ya Kesepuan. Dringingen ya. Nggih. Heeh. Terus ini saya tak ngajak teman saya ya. Nggih, Ini sinten jauh-jauh Pak? dari Jakarta ini. Oh iya. Nggih. Ini biar menjadi dulu Donatur. waktu di Jakarta masih muda ketemu di sana, nah, terus tua-tua ketemu di sini. Oh, Ji. Ini Mas Edi, kakak saya. Mas Edi, Pak Edi, Iya. monggo. Ah, teluk. Pakai aja Pak Edi. Nggih, Ya. Yantunipun wilujeng dalu sopan Pak sekali Edi. ke depan. Nggih. Awas kakinya, Pak Edi. Istriku, boleh tidak saya masuk di sini? Boleh, boleh. Oh aman Pak, ini lagu Siapa lagi Pak? Pinjam dulu ya Bu ya. Setahun sekali buat hiburan ya Pak ya. Wes langsung aja langsung nyanyi ya. ayang-ayang. Ah ya. Ya, Ah, oke ini siap. Mas Momon ya. Siap. Kita joget. Joget Pak. Joget sama yang Pak lainnya Lurah Pak. sama Pak Edi yang joget. Ya. Oh, Ji. Pak Lurah sama Pak Edi yang joget dan yang nyawer. Ya. Ya. Lagunya Jambu Alas ya? Oh, ya, ya. Cewek-cewek. Jambu Pak. Alas yang kedua aja. Ya. Oh ya, siap. Ati kenang segitelian hanya wang aku kowe lapo kadre. Pak Tatin boleh kesini, Pak Sudah kesini. Ke sana, ke sana. Kesini. Asik. Makasih Bos. Kurang hebat. Ye, tasih Jambu Alas. Lagu yang kedua, ini Pak Lurah. Ya lagu yang kedua langsung Jambu Alas. Oke. Jambu Alas. Bapak yang menyanyi? Oh, pakai HP boleh Pak? Ya. Ah, HP-nya siapa? Jenengan Tes, tes. Esto mboten Pak? HP-nya? Enggak bawa. Enggak bawa ya biar pakai HP Mbak Elisa nggih. Ini Mas Rujito ya, Jambu Alas tadi ya. Maaf Iya. yo, aku baru tahu kalau lagu ayang-ayang kayak gini. Oh. Lah terus Oh, Ngertine lagu ayang-ayang dia penyanyi kayang. kurang keras itu loh ya Pak yo. oh kurang keras. Oh. Oke. Oh, kurang keras. Iya. Ingkang pundi, Pak? Tambal ban. Gen. Jambu Alas ya. Minta Jambu Alas. Jambu Alas. Oke. Ya, Gitu. Cok kuatir Pak, tak bantu saking mriki, Pak. Ya. Aja, Mas Garing sini sama Pak Lurah. Ya. Oke. Ya. Siap. Ya. Ayo! Wasik. Ya. Iya, iya.
kasih sayang hatiku lakon dadi bojone Ayo. Asik. sayang duwe bojo nanging aku wis kadung tresno kelongso rasane ati aku takon dadi Jamu alas kulite ijo sing dikacak wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Ayo. Go. yen tidak dikali Oh ya. ora bakal ganti Ayo. Asik. Ya. Digoyang lagi. Yo. Ya. bareng manang dilakon Yo. Oh ah. Aco. Digoyang lagi. ya bualah sing manis rasane najan tilang tak enteni rondone sayang duwe bojo nanging aku wis kadung tresno kelongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duwe Terima kasih. Tepuk tangan. Matur nuwun Pak Lurah, Pak Edi, Pak nuwun. Nggih, kawigatosipun dhateng kanca-kanca Maranggono, nggih, mengasih spot atau motivasi kanggo Mbak Elisa. Nggih. Sampun lenggah rumiyin. Menika panjenengan berkolaborasi karo Maranggono. Nggih, karo Mbak Indah dan Bu Esther. Oke. Lagunya apa? Lagunya tadi ada penyuwunan kesayangan lan Kusuma Wijaya apa sing ngacaosake. Oh, Kusuma Wijaya. Tadi juga ada pamundutan Kawitan Sinawang. Nggih. Iki Ya. mau surate urung diparingi. Lah kuwi mau apa kuwi? Niki Sambala sampun. Sampun. Selendang biru. Sedang biru pakai caosi, pakai Nggih. caosi. Iki Siap. Kusuma Wijaya nggih, Mbak Elisa. Kusuma Wijaya ya. Kusuma Wijaya. Ya. Ya, siap. Lagune Kusuma Wijaya. Monggo. Dados. Di program mah Mbak Indah. Tengge suantane niku sae-sae. Wah, jas, nggih. Bagus sekali walaupun langgamnya itu bagus, Wah. tapi nyanyi lagu yang modern juga
Wah, niki presidene Hajar. dalang-dalang wetanan jen. Iya, Bu Esther. Mbak Lama Elisa? sekali saya nggak ketemu, nggih. Niki ana sing kebanjiran rezeki. Nggih. Ora dindang jenengan mau ibu-ibu wae diparingi diceket-ceket. Ya. Niki mah ana bapak-bapak munggah Oh, iya. maringi duit lho. Oh iya. Kon ngadeg, Apa? gak makan gaji buta. Oh dewe. Iya. Oh ngono kuwi ya. Ngono kuwi ya santai ya. Iya. Dilebokke dhewe. Mbak ya ben ngen bebelen. Iki ada wong papat lho, Mbak. Piye carane iki wong papat? Rezeki itu takkan kemana, kalian yang menembang, saya yang menerima uangnya. Oh ngono. Iya. Ya Jadi salah wong ki apa. meneng wae iki nek wong jenenge wong tresno wong meneng wae dikei duit lho. Oke, Mbak Elisa. Iya. Berarti sampean karo Pak Sugeng lenggah. Oh lah iya. Oke. Dikancani karo Mbak Dewi dan itu yang nomor 2 dari sana. Mbak Ariati. Lagi Mbak Risa? Mbak Risa? Mbak Risa nanti ada sendiri. Oh ya. Sama Mas Jono nanti lagunya Cino. Ki lagu apa kuwi kok lagi ngerti aku. Lagu kok Cino, Tionghoa. Tionghoa? Heeh. Iki mau lagune Selendang Biru ya, Nduk. Nggih. Dipinangani Selendang Biru, garapane dangdut wajan. Siap, iki Mbak Dewi, Lincung Mati dan Mbak Arianti. Kok sapa lenceng? Iki sing jenenge bojone. Oh. Cahyo ayu kok nek jenenge bojomu ki sapa jenenge Dewi Lincung Mati, ngono ya. Ora Dewi Trembeleh wae. Kayak lencong ki kae to, Mas. Mas Bungkeke ya lencong. Ae ora Lincung. Apa? Telepong. Ya, Iya. ini Selendang Biru, Mas. Bagus. Waktu saya ngesuk. Nggih. Kalau tak neruski lakon supaya lakone ya tepung, ning hiburan makin sambung wayah goro-goro. Siap. Ya, tak neruski lakon aja nak tata-tata. Nggone sang pukulan bakal malah di mana ku pujo. Ayo tak dherekake, Mak. Kuku sing tupa kang kumelun ngening kentias sang ngapeki. Nggih, ingkang bubak cita wonten ing mriki. Mesti anggere desa mesti ana makome. Nggih, niki Simbah Kyai Diman, Simbah Nyai. Nah, niku perlu di Pepetri pepetri karo Nggih. didongake. didongakne. Wong sing wis sedo ki ra iso ndonga, sing iso ndongake sing